piyambak ing samudra tumekeng wendes alon kegulungan wong ing wah iki segara ingkang Tahupati ingkang aran segara Minangkalbu ora sronta rasane atiku yen ora gage nyemplung wah Babu Gundi apuranan anakmu apuranan Werkudara apuranan Bratasena apuranan Wijasena yen tokeh kalumputanku karo Babu Gundi Dimas mandeg dhisik Dimas jorok lampahing angin marang-marang arga para gurnita rek kagire kiri para bumi prakambita sadoloma ngambak-ambak udan terus awara Yayi Werkudara Yayi Bratasena senggono kakangku ya Anuman ya Mayangbara wah nduwa karepanku kok sik ora kok pun kakang arep nduwa nanging pun kakang ing kendali sada sartane kadangmu Jajak Werka iki mung arep ngelingke kelawan Yayi Bratasena. Iya. Dimas. Adhiku di aku ngeman karo sira di. Mumpung durung kebacut. Luwung baya wurung napa kang dadi panjang kamu. Mau ora ngono kok. Lah piye? Bratasena. Apa? Aja kaget aku sing mrepeki kelawan kowe. Aku mau ngarep ngelingke nggih. Iki segara dudu kok papan ingkang lumrah. Kowe kuwi ora betah mapan ning jero banyu kok arep nyemplung ning jero banyu. Pun Kakang wae sing kulino penekan turut ngwit saiki jeleh penekan turut ngwit. Geni genti penekan turut tower aku saiki. Wah kok mana ora. Mongane celemongan jane ora munyuk putih. Ya arep duwe karep-karepanku. Wah. Taun nono windono jento durung nguncat nyawari Werkudara, durung mandheng nggonku ngupati. Ngelmu kasampurnan. Nek ngono si Adi nekat tenan, nekat. Nek ngono si Adi ora kena tak kandhani, ora kena. Wis sapa arep ngandhani karo Werkudara? Werkudara sing duweki ya mung aku dhewe. Sing ngerti marang kananku ya mung aku dhewe. Ya. Tak pangestoni. Tak pangestoni. Mangkato, tak pangestoni Yayi Mangkato. Wingira. Oh.
nalika semanten wis nyemplung segara Risang Werkudara wonten madaning segara Minangkalbu eling-eling pikantuk daya dayaning pusaka peparinging Sang Hyang Bathara Bayu ingkang aran Mustika Manik Candrama ingkang dayane saged damel kiyat nggih Sang Bratasena mapan wonten telenging banyu nalika semanten wonten wujuding taksaka sak bangkating tal ninggi tansah jam namung naga Nemburawa ingkang mangertosi dhateng lekasing Sang Bratasena nalika semanten tanding yudha atulut atosing balung leting ulit ninggi Sang Naga Nemburawa lawan Sang Raden Werkudara wau. Prapteng palastra nenggiri Sang Werkudara ya Sang Bimasena sinaut dening naga Manemburawa bawane aning samudra kidung denya nyembadani kruraning naga nalika semanten pinuwet angganyo Sang Naga kongsi kemput yekti wis tan bisa nglawat Risang Bimasena saya seru pamuleting naga denya anguntapake patine Risang Bratasena kaget katero kasan Risang Bima pusakaning Sang Werkudara kang aran Kuku Pancanaka nalika semanten dadya modot sakilan gedene tumanduk ing caksining naga kendho pamuting sarpa tanggap Risang Bayusuta sinebrak tutu ing naga kuwanda sikar dados kalih. Kaget rasane atine Werkudara naga sirna ilang kuwandane tak gedhewake teko sapengko aku ora eling papan dunung ana mendi lah kok teko aku ketemu karo wujuding bocah bajak nanging aneh sunare ana lae nyuremke soroti Sang Hyang Pratanggapati nganti kaya golek kencana
Wah, sapa kowe? Ya kok teko dadi parbawamu ngegirisi, gawe giris atine Wrakudara. Oh, Mas Trama sidang saring bawana langgeng. Kula Bratasena. Ya Wrakudara. Mestine jeneng kita durung sumurut marang panjenengan ulun nggih. Lamun jeneng kita arsa mangerteni ya ulun iki sejatine kang ngasta wiwara gegayuhan kita. Wah. Luwih elok sartane mokal. Dene lagi iki ana bocah bajang. Teko ucape gawe tatu atine Wrakudara. Kaya paran aku iso percaya karo kowe ning atase kowe mung bocah cilik lha kok teko ngaku sartane ora tata krama karo aku sing luwih gerak. Mengko dhisik ulun rak wis paring dawuh yen to ulun iki dewa ingkang momong lawan jagat kita. Bratasena, yen to jeneng kita nanjihke kelawan panjenengan ulun iki sapa? Ya iki ingkang murba kayuhanan kita ya ulun Sang Hyang Bathara Ruci. Apa buktine yen to kowe ngaku ingkang asta wiwaraning Bratasena? Wis padakno epek-epek ulun kang minangka tandha yekti sapa to sejati panjenengan ulun. Nggih Wrakudara. Sewu pataturipun ingkang abdipun Wrakudara kula nyuwun pangapunten ulun teka boten winten babar pisan kula malah saged pinanggih lawan Paduka Sang Ruci Bathara. Wah, kula ngaturaken sembah kula kunjuk kula Ruci Bathara sembah kula. Ya ulun tampa nadyan panjenengan ulun wis datang kasamaran marang krenteking ati kita marata sak mengko manjinga ana ing guwa garba ulun ya ing kono dununging sedya kita. Wah, tangge kelampahipun akhiripun kula saged manjing wonten guwa garba Paduka jayatanipun bobot timbanging wujud boten timbang menawi Wrakudara kaliyan Sang Ruci Bathara. Bratasena wonten dawuh. Ayo kaduk mangenan sifat aja kaya mangkono, aja ngempuke watu ngantoske banyu nggih. Aja kok jeneng kita nadyan jagat sak isine kanggo melar yekti kamot ana panjenengan ulun. Banjur jagat kelawan jeneng kita kuwi gedhe ndi? Coba mula tumrap jeneng kita kaya wis luput saka prabaning jagat. Warata ayo kulub kaya wis teka titi wanci sira nyumurupi gelaring jagat panjenengan ulun. Istakaken dawuh ulun. Bratasena wonten timbalan
apa ingkang jeneng kita sumurupi nalika manjing lingga garba ulun Bugulun nalika kula mapan wonten garba paduka babar pisan boten samarepsaken paraning kiblat awit peteng dedet bali mengan yaiku kang sinebut alam peteng nggih apa ingkang kita sawang ingkang mboyana cahya lan sangka peteng dedet limengan iku pengaran alam peteng iya dene srana bisane padhang kudu percaya marang Kang Maha Wisesa sartane mituhu apa kang dadi perintahe iki banjur jeneng kita nyumurupi apa nalikane tingkem netra kita nalika mapan ana ing garba ulun nalika netranipun Kang Adipun Werkudara tingkep awit sangka bingung lan ajrih nyumurupi kawontenan ingkang peteng kula nyumurupi samudra gung kang tanpa winates yaiku pengaran wahananing ati nggih sabanjure seneng kita nyumurupi apa maneh wonten cahya gangsal perkawis punika wujuding menapa yaiku kang sinebut pancamaya wahananing jantung yaiku pangareping sarira dene kang urup werna papat kuwi werna abang ireng kuning lan putih kuwi mau minangka dadi durgamane lampus bisa patining menungsa loya nunggal marang galbing midi dene seranane kudu laku tapa brata lajeng kula waugi nyumurupi cahya mulung werni ingkang manunggal dados sajuga punika menapa Bugulun yaiku kengaran Abramarkata yaiku wahananing Hyang Wisesa kawimbuhan wahananing mermana jatining rupa kang kadya retna muncar Abramarkata ana kang maya-maya iku yekti panunggaling dat kang misesa jagat gedhe ya jagat cilik lajeng sampage krana kathahing werni cahya wah bingung manah kula kedah nyumurupi ingkang pundi mara wis padakno nggih pidhangetna sakliyane werna kuwi mau jeneng kita weruh apa wonten cahya kang kados tawon gumana wening mawa prabawa ayem ya kang sira lati mawiku kang sinebut pramananing sukma kang kasat mata iku muhung permananing sih estine kaya simbaring kekayon candrane kaya wayang kinudang yaiku kang sinebut urip sakjroning pati sakjroning urup Bugulun wah estu menawi samangke arat didangaken kula mapan wonten ing garba paduka tartemtu kula boten nedya wangsul lan kula betah manjing garba paduka mengko dhisik ingkang jeneng kita sumurupi iki mau durung dikeparengake dening Pestining Kodrat sabab jeneng kita mung wenang ngicipi kamulyaning urip lan durung titi mangsa sira murut marang kasit dan jati sira mboya kena nggih mangsa mangertiya kang sira lakoni kabeh iki mau ya kang sira upadi kang aran banyu suci Perwitasari apa dene sastra Jendra Hayuningrat yaiku ingkang apa kita sumurupi kuwi mau nggih makaten Bugulun ya wis yen mangkono sak mengko panjenengan bakal manjing sajugane nganggo kita nggih Bratasena ya Werkudara
pangeneng kalanggan aglar pandan muncara tinon ler ketonang surem sorote tanpa adang lole kentas waru gimbal manyar-manyar yo neng dungkul ana alas dadi wana dalah ora pangling Janaka ingkang mungganing pecraban suka lima nger padha kanthi raja sapratamu Bapadurna inggih wilujeng sowan kula lho mengko sithik lah kok teko sak mengko kowe mengku sloga ingkang beda kalian padatan ana apa sowan lah kok teko dadi malang krik ning ngarepane wong tuamu nuwun sewu Bapak Nemban panjenengan menika guru ingkang kados pundi menapa wonten jamak limalahipun ning ngatasipun gadhahi siswa kepingin gayuh ngilmu kamangka syarat serananipun kedah nyemplung segara menapa mboten naminipun menika njlumpurungaken dumateng murid menapa mboten naminipun menika njlumpurungaken dhateng gesangipun Kakang Mas Werkudara menawi ngantos sak mangke katiwasan lan katriwandan menawi Pandhawa kecalan dhateng Kakang Mas Bratasena nyawa paduka ingkang dados ijol ngosek ger ngosek Janaka aja ngebyah-uyah ya kowe aja kowe aja njur menghakimi sakleme dhewe karo bapakmu karo wong tuamu aku ki sing meneh ngilmu karo kowe mboten hidup ngilmu menika kagunganipun Gusti Kang Maha Kawasa paduka menika namung minangka lantaran mboten wonten gandeng ceneng sambung rapetipun kalian menapa ingkang dados ilmu ingkang paduka paringaken terus karamu piye sak menika ugi kula nyuwun paduka kedah tanggel jawab nanggel perkawisipun awit Kakang Mas sampun keduga nyemplung wonten madaning samudra ayo tutna lakune bapakmu sing kalima yen ta iki mengko nganti surup surya Werkudara durung jedul saka telenging samudra aku tak golek dalaning mati monggo kula dherekaken ngono kok ora percaya karo aku iki prapteng tepi ning samudra nenggih Sang Tapa Begawan Durna nalika semanten mapan ning wanci enjing Sang Tapa Begawan Durna angrantu dumateng timbul ingkang putra nenggih panenggak Pandhawa Sang Raden Werkudara Raden Bratasena dangu sangsaraning dangu dereng katon timbul ingkang putra njadi patri Sang Werkudara ngantos wekdal surup surya sak mangke ngemuti dhateng kalenggan lan derajat minangka brahmana menawi ngelincati menapa dados sumpahe teges tetel kabrah manane pramila amilalu lampus nawi datan kasembatan kang sinedya nalika semanten pusprapting surup surya Sang Tapa Begawan Durna ugi dereng nyumupi timbul ingkang putra kedadak Sang Tapa Begawan Durna nglalu ing pengangkah arsa nganyo tuwa wonten madaning samudra kadrakasan Sang Werkudara Permara mangusa mya ngambrengang kadhe karenaning kaswase wah urang ajar ana wong tuwa semaput disampar endi ya
Biasane tetek nang nggon kloso-kloso ngene iki. Iki sing enek ming wong mancing mah. Ah, coba kono kanane mbok menawa. Pripun Den? Ajeng tumut mados pedotan napa? Ngomang samopo. Kae Bapa Durna nglekare neng kono mbok sampar mbok sandung. Mbak. Nika wau wong to? Wong. Walah. Kula kinten nek iwak keli ya. Duh, mesake. Loh. Pun mentas, Den? Wis. Pun entuk banyu wangi. Banyu wangi apa? Napa niku Prawatasari? Prawitasari. Ah nggih. Prawitasari kok Prawatasari, Pak. Lah niki pripun kok iso njekakar ngoten iki? Wah. Durna bapakku arep nglalu. Nyemplung segara nganti ora eling kaya ngono. Wah, jan wis iki perlu digecek yadane iki. Ora pendhita wis tak entuti raine. Kok le manuh kurang ajar ora. Oh, Werkudara. Lole kentas waru gempel manyor-manyor cuk ning dungkul wana alas dadi wana. Oh, la calah. Durna bapakku. Piye? Wis kasembatan urung? Wis. Wis antuk banyu suci Prawitasari. Lan aku wis kepanggil lan ketemu marang Dewi kang ayomi marang jagatku ya bisa nyewang ruci Bathara. Bagus, bagus. Pinter. Pinter kowe Werkudara. Ya, nek ngono seksenana nggih. Serana nggonmu bisa nggayuh wahyu kasampurnan iki bakal dadi meneping rasa. Sartane kamulyanmu bakal pinardawa selawase urip, Ger. Yo. Arep nang ndi ta? Rene jatahe sampean. Jatah napa? Dibeleh. Kok dibeleh pripun to? Ah, kaya korban wae. Sampean mau pripun sumpahe? Emah Dik Patik, emah. Buruk sumpahe sampean pripun? Nek nganti Bratasena kelakon gayuh ngilmune sampean ijole nyawa sampean. Emah. Mriki, engko to, penak-penak. Kan lenggah teng kursi listrik. Engko Kakang Donya. Mas Cepate pilih tetel kabrahmanane napa pilih mati kepenak. Tetel Mbak wis. Pados solasi mengki templekke mlenek gampil. Mriki riyen to, mriki riyen. Mengriyen ku ajeng nyawang segara. Wah jan. Segara entah nggih Dik Pati. Lah nggih. Wah ciptaan yang maha kuasa. Lah nggih kok ya segara nggih. Dek pripun niki wau sidane? Napa? Kan lenggah teng kursi listrik niku. Mbak ya kursi wakil mawon. Kok kursi listrik senengane ora. Ampun ta Dik Pati, sedaya serana menika. Mengke kula padoske karti sampai kosanes kinarya damel ringkipun Pandhawa. Estu. Estu. Sampeyan ngomong karo ketap-ketip ngoten niku. Biasane sok ngapusi. Niki ora kok ngapusi, ning cen kula niku ciri ngoten niki, perjeh ngoten niku. Kok perjeh ora anane ra. Ayo tanggung jawab senane sampeyan ora. Sabar to Dik Pati, sabar. Anak Prabu Duryudana pundi? Teng Kedatan Ngastina. Nun, kula tak matur kaya anak Prabu Duryudana mawon. Lah mangga. Den prayitna semurire seka bali
Tityani Gandayani Trisunya Parama Sasi Kakang Semar, kula sinuwun. Sinuwun Kresna, apa Kakang? Lungeng gadhong Purnamet wit ambil gading ana rondo endi wis nembang kok endi ra menyang sendang metak nyangking mendong manuk podang kersa mah amen sok ning papa gedang nucuki waing kemundung nyucuki waing kemundung yai duda ngumbah sarung jagung kepleset kecemplung dung nyong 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 lungen gadul melu-melu nembange ngapa ora Kakang Semar wonten dawuh kadangku Bratasena wis kelakon apa Kang Sinedya Kakang nderek mangayu bagya kula seneng to kula seneng ingkang rayu Jodipati menika mpun mukti ning tesih kersa ngudi teges wis dadi lurah isih kersa sinau lan sinau jos teges sinau metane kahananing alam teges sinau ngapalke marang kahanane ya pambegane rakyat ingkang beda-beda saben wonge iya Kakang lho la iya usana panutupe ngatur mugia piyambakipun Bapak Muhammad Jatmika sageta istiqomah nggih ngemban kewajiban momong sangjaya para kawula wonten ing desa Tawang mriki mugi-mugi pinaringana gangsal lancar tebi saking rubeda cinaket ing kawidadalan kayiwanan warga ing desa Tawang sageta ngrembaka tetandurane didohke sekama mbuh tetanduran apa wae mbuh tetanduran tanen mbuh tetanduran pakarti sing prayoga sapa nandur bakal ngunduh iya Kakang iya kok menangi menamen mboten menapa menika naminipun pemimpin menika kedah ngginakaken ingkang satrepipun mengke menawi dadi pemimpin kok korupsi gedhe walate panutupe ngatur slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapan slamet sak kabeh-kabehane wancine wis paripurna kabeh-kabeh padha slamet ampun lali golekane sinuwun iya Kakang Semar iki jaya-jaya wijayanti ados saka rubeda caket mring karahayon temah saged mbangun tresna kang sak temah dadi lara asmara nggih Arab sayane